sajak gayeng men. Oh, gayeng. Yo iki mau ki nglipur ati wong yo witene piye kahanane yo lagi kaya ngene lho. Nah, nggih wilujeng to. Ha iya alhamdulillah sehat. Lah kok teko rene numpak apa Gojek apa? Kowe iki he. Kok numpak Gojek lho. Lah piye to? Pangeran kok teh menapa? Kok iso numpak Gojek yo entih Turangga. Lah, Turangga seta. Nah, adat saben nek kula tindak niku niten napa kedane jenengan mangerto. Pituntel. Alah alah kok pituntel. Kaya aku suwira ketemu marai kangen sama. Lah iya, aku anggar nyawang kowe. Wah, saiki kemajuan nganggo hidup. Hai, senenge fotone. Wong kuwi iki kanopi hidup. Kanopi. Ah, mikirin Kakang Bancak lan jenengan Kakang Doyok. Nggih. Niki sinten? Kok kula dhewe pinanggih. Iki sedulurku. Ketemu gede. Jadi iki janjane iki ya sedulur ado ning gandeng wis eh nek jelaske sing cetha. Lah piye to? Ki ari-ariku. Lho, ari-ari modelmu kok ngono. Iki kan Banyu Kawah, Kakang Kawah adi ari-ari. Oh iya, iya iya. Sing jenenge anu ya saudara sepupu tunggal sak lakang. Lah, kok iso di tunggal sak lakang. Lah piye to? Sak kandungan. Oh, lah iya maksudnya iku lho. Sinten? Iki sing jenenge Mentolo ya iki. Betul. Mentolo. Bolo. Oh, bolo. Nggih niki kula badhe pinanggih kalian Kakang Resi Curiganata. Oh, arep ketemu Kakang Curiganata. Ya kono ndang ditemoni. Menapa wonten? Eh, enten. Ya urung enak wong iki dheweke iki lagi ning kono kok ning iki iki wis wayahe. Wis wayahe medhun. Awakmu rasa sumelat. Lah kok ngerti-ngerti kok mak bet tunduk teko kene iki basamu kuwi lho. Basane mbok sing penak. Lah piye to? Kowe iki ngerti-ngerti kok mak pentisil. Padha wae. Enten jejiban lan enten kawi gatosan sing kedah kula aturaken kalian Kakang Resi Curiganata. Oh, yo ngene lho Dimas yo sabar kati. Wis ora sah melang. Perkara Kakang Curiganata wis wayahe kok. Wayahe napa? Yo wayahe medhun. Katanya wis kan di Mas Agil iki lagi wae sing jenenge ketoprak dirasani mesti metu. Pripun? Aku ki ngomongke karo adimu lanang iki lho, sing jenenge ketoprak dirasani iki mesti metu. Durung karuan. Lho kok iso? Durung karuan nek dirasani metu. Lah sebab e? Lah nek ora dikenthongi ya ora metu. Oh, aku kae dikenthongi malah ra metu kok. Lah sebab e? Ayo nolong sampean. Ora. Aku metune nek dilus-lus kok. Aku amrok kok. Ora lek adi lanang lho ya ngejak Gojek kae kok. Nek kene-kene. Kene-kene. Iki dulurmu. Kok kene nuk kene. Kok mak nuk iki lho. Lah wong dimagak kira ya lah dilanang iki lho arep opo kok dengaren ngerti-ngerti kok teko kene Mas Resi. Ya yen nu Kertawati sungkem kula mugi katur panjenengan. Wis ndak tampa ora liwat pujo pangestunipun Kakang kebat sira tampa sanget anggen kula mundi Kang Mas. Janur gunung. Kadingaren Yayi Inu Kertawati kerso rawuh ana ing pertapan. Iki mesti ana pakaryan. Nggih. Tebih saking Jenggala tunipun ingkang sepindah tuwi dumateng kawilujengan panjenengan saha Kakang Doyok lan Bancak ingkang angka kalih badhe caos kabar. Kabar menawi garwa kula sak menika sampun garbini. Bos ngandut. Sip. Dia seneng toh. Kakang Banca. Yeah. Menawi Yayi Sekartaji sampun bobot, ing manggenipun panjenengan duwe ponakan. Lah iya, ngono kuwi jenenge wong tuwa ra ya melu seneng toh. Nek nggih remen toh panjenengan. Lah iya. Lah sambet kalian menika,
Kang Mas. Kula dipun tangisi kalian Diajeng Sekar Taji. Perkara piyambakipun menika nyidam. Kuwi jenenge lumrah. Yen to si Adi ditangisi marang Galuh duwe panyuwun. Kuwi wis lumrah, ya kaya ngono kuwi wong nyidam. Nanging panyuwunipun menika aneh, Kang. Aneh. Piyambakipun pengen dahar Bader Bang Sisik Kencana Netra Pindha Kumala. Bader Bang Sisik Kencana Netra Kumala menika leres. Kawujudanipun kemawon kula dereng mangertos. Lajeng wonten pundi kula kedah madosi? Yayi Nukertawati. Alumrae kewan utawa buron banyu kuwi mapane ana banyu, ana wareh. Mbuh kuwi ana balumbang. Mbuh kuwi ana kali. Mestine ana kono kuwi papan dununge buron banyu. Nah, sak menika kula badhe nyuwun ngampil. Ile apa? Pancing? Kakang Doyo. Kula badhe nyuwun ngampil Jala Sutra panjenengan. Jala Sutra? Inggih. Yayi Nukertawati. Kang Mas Surigonoto. Jala Sutra mono kuwi sipat kandeling pun kakang. Jala Sutra kuwi gegebenganing pun kakang. Ning yen si Adi ngersakake mbok liyane Jala Sutra. Kang Mas. Mbok menawi ing mangkenipun Jala Sutra menika ingkang saged jaring dumateng Bader Bang Sisik Kencana menika, Kang Mas. Mbok menawa kangge sarana sak liyane Jala Sutra ora kersa. Boten. Kakang Banjar. Kula nyuwun tulung panjenengan pundhutaken. Ya jinu kan sobat. Kang Mas Surigono to. Pusaka Jala Sutra ndak ampilke marang si Adi. Nanging pomo dipomo rajutaning senar utawa rajutaning benang aja nganti ana kang dedel. Atus ngaten. Menawi wonten ingkang dedel ana lirune. Lajeng lirunipun menapa, Kang Mas? Saka sapa kang dedelake Jala Sutra utawa medhatake arantening jala. Ing kono lirune ora ana liya kuwi nyawane sing medhotke. Ngestaken dawuh, Kang Mas. Kula badhe mituhu menapa ingkang njenengan dawuhaken dumateng. Sing ati-ati. Nggih. Sekirane si Adi ing mangkone gepyokake jala. Yen ing kono ana caranging pring utawa kakayon apa wae, si Adi aja nganti nguncalake jala ing papan kono. Kados ngaten. Dimen ora pedhot. Sampun kula tampi, Kang Mas. Kakang Banca, nggih, lan sampean Kakang Doyo. Nggih, Di. Ngadeg rene jak rembugan. Iki. Sampean minangka sedulur kula tuwa. Kula
arep jaluk tulung karo sampeyan. Lah ra apa ta? Sareneng sampeyan sing kulino goleki, Pak. Kula jaluk tulung sampeyan mang goleke, Pak, ngangge jala sutra niki. Lah iki kang mongko nek nganti ana dedele benang iki jale nyawa iki. Jenengan napa nggih mentala? Kula kok nganti nyeblung ning kali. Ya ora apa-apa. Ya kangge kepok ya Sekar Taji lho. Ya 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 ya. Wong ya. Ya. Nah. Idam kok. Ya tak goleke kok. Nanging atos-atos. Ngertos to muling pun Kang Masturi Gorota. Ya aku ngerti to ya. Sampun ngantos wonten benang ingkang dedel. Ya, menawi wonten dedelipun benang ijolipun nyawa. Panjenengan nggih seksinipun nggih. Ya. Wis kok karo aku. Wis. Ina kok pas pan jenenge. Ya ora apa-apa wong kuwi, Go. Kang Mas Resi, menika ateng kula kepareng nyuwun pamit. Badhe medal saking Gunung Wilis. Muga-muga kalaksanan kabeh panjang kamu. Kang atos-atos di Kakang Banda. Ya ya, Kakang Doyo iki atos-atos. Ya ya. Para Kang Supu. Ya wis aku pamit. Ya pamit. Sak pungkure Yayi Inu Kertopati, Kakang Bancak lan Kakang Doyo. Arasane atiku kok wasu melang. Pindane wong dekek bayi ana sak pinggiring jurang. Kurang-kurang bejane nampa bilai dinteni iki. Kali ini banjir apa? Lah. Kali ini rada gede. Waduh. Yen. Yen nyebarke jaring aja pinggir-pinggir. Lah ngopo? Oke jarange rada nengah. Oh, engko karo Gondeli, ngukar tak iwangi Gondeli. Ya. Hati-hati lho. Iya. Lah iki jala apa kordet? Weh, iki jala. Kedua mari semene. Ya, kowe ora ngerti jalane adimu Curiganata iki jala ampuh ora mung sak-sake jala iki. Weh. Ngawut. Lah tangan ku rong kilan kok. Kuncalke jolo sak mene dawan iki piye yo nyanyi go celana sik. Sik. Aja muncale sik taline diculi ngono ndak. Nah iya kuwi ngono. Sing dicekeli taline. Nah iya. Aduh. Piye aja ning kono yayaan. Ning kali. Ora kene piye. Nah. Nah. Sebelah kono lho. Rada rono kae. Ndi? Oh, rene kono rono. Kene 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 kono. Iya iya iya. Kene. Cekli sik, cekli sik, dulur. Iya iya iki lho. Dewa Tirta Wandane. Alah. Ya kri. Kok ngawa dilakai malah diakan. Yo yo lah karepku ta. Nah. Saya aja kesusu lho. Saya ben rada anu. Nah.
mulai mujari iki. Lah itu kok. Ya. Renek. Alah. Dadi kepiye? Wah, lah kulo ora entuk ya kacung. Lah, apa? Iki delok iki. Kuwi aja deg-deg iki lho. Kok deg-deg iki lho. Kok senengane gawe tratap la. Iki lho delok to. Sor iki lho. Lah, kuwi. Lah. Lah suwek. Bolong. Aku mau gocek tok lho. Sing gocek aku wis nyendal. Lah, aduh, wah. Lah iya. Piye iki? Lah iki. Cak. Iki, Jon. Piye? Oh, dijahitnya gue dimana nanti mo? Jahitnya dengkoro. Oh iya. Ngapure? Eh, ini. Woi, gue ngerti tau walingnya. Ngapa? Walingnya ayo itu di gono tau mau. Haa. Yang niki nganti jebol tau suwe. Iya toh. Kijolnya apa? Nyawa. Nah. Nyawa musik weh. Woi. Saya dipasrahi mas apa? Saya diprongosi aku. Pasrahi kok prongos. Lah iya aku kan si prongos. Lah iya sih dipasrahi kowe. Heeh. Lah yo kowe sing tanggung jawab lho. Wah, kowe yo nemen kowe karo sedulur tuwa ngono kuwi jenenge ora. Ora perkara kuwi. Ora perkara nemen ora. Ning kowe tanggung jawab. Kowe dadi wong lanang. Ngono lho. Ya tanggung jawab, tanggung jawab. Tau peni, tau peni bojomu ngono mah. Allah. Ngono. Iki lho, kakangmu iki lho. Kowe lagi niku kula pasrahi kon golek Pak. Nah, lah sak niki pripun? Pun entuk napa dereng? Wong iki sementara mau lagi sak ronde iki luput iwake. Dereng angsal. Urung. Kowe iki ngene lho, Di. Pripun? Ya sing gedhe pangapuramu. Aku ki kesel tak leren ngono piye? Jenengan ajeng leren. Leren. Lah iwake pripun? Ya iwake ning kali to. Lah mungkin nak gegak gagar wigar tanpa karya jenenge. Lah kuwi sing tak enteni, gagar wigar tanpa karya. Oh, yo ngene lho. Maksude aku ler aja nganti ngerti lho. Yo yo, ngono kuwi maksude. Sik to kok aja nganti ngerti napa enten apa? Eh. Iki lho maksude aku golek iwak ki urung etuk. Iwake lagi do rapat. Rapat piye to iwak kok rapat? Ora eneng apa-apa wong ngetok kok wong ngetok wong ya lagi wong sak apa apa lho sampean ki kepiye wis diwanti-wanti nek jolo ki aja nganti rusak sakniki jolo nganti suwek kaya ngene. Ing kamangka wis diweling karo Kakang Resi Curiganata. Sapa-sapa sing medhotke benang utawa nganti nyuweke jala, ijole nyawa. Ya. Nah, mula ten mriki kula ramawas sampean sedulur tuwa. Sampean mang mapan tak pateni pinangka ijol kanggo jala niki. Ngene lho, Di. Ya. Ya piye sampean ki wong tuwa lho. Omong kok ora sengaja. Oh, iki mau kanggone wis mesti sampean gojekan terus karo Kakang Doyok sampean. Ora ya, Di. Ora ya ora sengaja. Lho nyatane terus terang wae. Sampean ki wong tuwa lho. Lho, wong tuwa kudune iso kanggo conto. Ngene lho, Di. Ya sing gedhe pangapurane wong iki mau ki aku ora sengaja. Sampean ki mung timo alasan wae to ket mau. Lah. Iki nyatane kaya ngene kok ora sengaja nek ora sengaja ki cilik wong ki gedene kaya ngene kok. Lho. Lah iki ora sengaja-ngaja. Ora sengaja-ngaja. Lah sile sengaja kok ya. Sampean ki nyet wong tuwa ora kena dipercaya sampean. Lho. Lho sampean ku lho. Kok ya ora iso ngandani? Aku wis ngandani. Aku ya melu jolo ning iki mau kabeh aku karo. Kudune kan sampean bisa ngati-ati. Heeh. Ora ya ora kan ngono kuwi. Wong nesu ki kena wae. Kena ya nesu-nesu. Tak iki aku karo bancak ki ora sengaja. Sampean wangsulan terus sampean. Kok wangsulan? Wong ya pancen ora sengaja ya. Nah, sampean ki wong tuwa kudu iksa kanggo conto. Ya ora ngono. Sing sabar to. Sing sabar to. Sabar pe nek kaya ngene iki nek nganti didukani
Kakang Resi Curigono to ki aku. Yo yo kok yo kok yo pancen, tapi iki kabeh ki ora. Apa sampean mbok jarak aku ben ditukani? Yo ora. Oh yo, ora apa-apa. Ora apa-apa piye sampean? Eh wani karo wong tuwa ora apa-apa. Lek pancen kok ngene, kedadane timbang aku didukani karo Kakang Resi Curigono to? Yo ora apa-apa. Lho ora apa-apa piye ngomong sampean lek pancen wani karo aku? Yo aja akeh-akeh yo panas yo. Rumah aku. Yo ora apa-apa kowe lek kowe nesu-nesu wae. Rumahane lah sampean arep wani karo aku. Lho, sing ngomong wani sapa? Ngene. Iki ra sengaja. Kowe arep nesu-nesu wae. Pokoke awak dhewe ra sengaja ya. Ra sengaja kok. Yo aku ki njaluk ngapura ngono lho. Yo ora ngono. Sampean ki salah ora njaluk ngapura kok malam sajak arep wani karo aku sampean. Nek wani ngomong sampean karo aku. Yo ora aku sing senajan aku lho, Cuk. Sampan tua nek pancen sampe rasa diajeni. Ya ora ngono. Sampan ngomong. Ora ngomong aku. Ya ora ngono kuwi ya ora sengaja ya. Ora sengaja. Oh, titen ono kowe. Eh. Tak. Kakang Daya wis lunga. Teges sampean sing dadi jole Jala Sutra. Ini lho, sampean kudu tanggung jawab. Ya aku tanggung jawab, ning wong iki ora sengaja lho, Dimas. Ket mau sampean salane mau ora sengaja wae. Woi, ngapa sampean? Wong tua-tua brabas kakak nampas. Suwan kula badhe matur sumunten Kanjeng Pangeran Panji Asmoro Bangun. Jeng Pangeran. Kosek. Kowe iki sapa? Kula prajurit jagi wonten ing Jenggala. Prajurit jaga ing Jenggala. Inggih. Badhe matur si Kanjeng Pangeran Panji Asmoro Bangun. Wis ketemu aku. Badhe munjuk wonten mingkang garwa pun Sekartaji kabladhe dening priyayi kakung. Ya jos Sekartaji tuh kepanas.